Ngatutne bocil trutusan turut kebon golek jeruk. Hai assalamualaikum, kediri hawane terang lur, ora udan, mbengi udane dhuwur jan koyo disuntek lho. Saiki ya wis mendhung wis rada gludug iki mengaku wis kumbahan barang terus anakku ngejak ngepeki jeruk ning ngenee mahe Sajane ya durung tuwek tenan iki enake lek digawe wedang ngono kuwi lho lur. Lek langsung rumah saku ya gejut ning jenenge bocil ngene iki panggah ngengkel kon ngepekne arepe dimaem. Ngene iki lek tumbas ngepek dewe sak kilo 12.000 lur, mari dibek ngene ditimbang terus lagi dibayar. Tapi tonggoku kuwi gampangan gak ga enekne omas, dadi mesti dipercayane ning aku. Lek enek sing tumbas terus aku sing ngepekne. Senenge lek urip ning desa ngono kuwi lho lur, lahane ombo kena ditanduri rena Kira-kira wis cukup iki tak gawe mantuk. Eh lur goro-goro untuk ku kemeng mang aku awan mari ngono gak wani mama sego mergo lek like mama sego untuk ku kemeng ki aku kalingan jek duwe uh, oyek oh yeah, lulur jek duwe tiwul ki arep tak masak tak cor karo banyu panas lulur ben bedodok iki tak gawe legi ya ya lur gak tak mam karo jangan mergo aku mangan yo gak jangan dadi tak wae gula bang ngene iki nak wis kira-kira bedodok terus dikukus dang lek ngukus dang yo gak sah suwi lur kira-kira yo 15 menit ta nae mergo manis iki tak mam karo klopo parutan klopone melok tak kukus Nah iki cucu-cucu kuwes mateng iki arepe tak maem. Tiwul manis parutan klopo iki engko maem ya karek tak uluh tok ora tak kunyah. Hmm, monggo monggo sinten sing purun tiwul niki lho monggo ayo gek nyang dimaem. Jajanan desa ngene aku jan paling duwe men lur peh apa sing empuk-empuk apa getuk peh jan mantap ngono